nglakoni tapa brata iki mau. Terus aku wis kaya wis suwe kaya 7 dina. Tanah rasane ya gak krasa apa-apa, cokot lamu ta. Diparani opo ta ya gak ero. Ora biar rasane apa gawatel kabeh, sumber ongkep. Nek ngono tak mulai dhisik nerusno pati grene iku adus kumkum. Beke iku mari adono wong ketekan daya maning ya wis alhamdulillah. Aku mari topo 7 dina. Dikeki batu akik maneh. Batu akik opo akeh saya. Salah sih dhisik kok dikeki batu akik tundung bawu, iki dikeki batu akik merah delima. Buka nggone opo tapi iki. Coba ya dhisik, tapi kula dijaluk arek ya wis gak takekno. Kayak aku dhewe opo dijaluk kok kuwatir digawe barang gak bener. Mana apik ya tak no. Dongkep mari topo 7 dina 7 bengi kados ae. Heng mila heng taek kucing jerembet rondo nurut bojone wong katut. Mbah, aku anak perlu neneng sampean, Mbah. Duh, awakmu rene maneh. Iya, masuk sampean lali, Mbah, mbak aku. Apa atine? Akik sing sampean kei kok, akik tundung bawu iku digawe koncoku. Wis pirang-pirang dino iku gak dibalekne. Tak golek-goleki, arek iku gak ono, ngono lho. Saiki kok aku karepku nang ngene marang sampean iku ya golek gandine. PE sampean duwe liyane ngono lho. Kok iso kamu sembrono. Lho wong dhisik le, Mbah. Jenenge Wis tak wekasi. Adik iku mang wis corane iku wis Mas anune iku gedhe anune kok iso disile-sileno iki lho. Yo mari ngono tak dibuki balik, areke ketemu Mbah. Ya iso apa maneh saiki aku sampean gawani opo ta opo, Mbah. Iki ono ya aku. Mari olehne topo 7 dina 7 bengi. Dikeki batu akik maneng. Batu akik opo, Mbah? Akik arep mangan iki. Akik arep mangan yo. Akik betaluwe, 3 wulan iki masih gak mangan gak apa-apa awakmu. Waduh, masih 3 wulan gak mangan gak mati yo, Mbah. Ya wis gak cara anu kan wis ono anune akik iku mang, kegunane akik iku mau. Dadi aku topo 7 dina 7 bengi mang wis ono wasilahe cara anu iku mang. Tapi iki aja sampe dikekno kancamu maneng. Nek kon kekno, waduh wis embu wis karo akibate aku wis terakhir iki cara kasarane iki. Ya wis, Kak, katakene wis sini. Gelem ta awakmu? Wis gelem wis. Sik tak jokono sik, tak golekane. Ah, iki lho akike. Rada gede. Apik yo, Mbah. Lho apik olehne kelakuane topo 7 dina 7 bengi sama cokot lampu gak krasa. Iki terus mantarae padha mbek biyen iku, Mbah. Mantarae padha mbek biyen doan. Ya apa mantarae, Mbah? Heng mila heng, taek kucing, jerembet-jerembet, rondo nurut bojone wong katut. Oh, iku dungane. Ya, Padha berarti ya. Cuma wekasku ya, iling-ilingen le ya. Aja sampe dikekno arek maneng. Pokoke iki carane iki wis batu akik sing terakhir tak kena awakmu. Jane eman aku iki. Ya wis, Mbak, tak iki tak joko wis, tak gawe dhewe ya. Ya wis lek ngono, aku tak mulai, iki tak gawene. Wis matur suwun ya. Oh ya wis sing hati-hati. Tak gawe ya. Ya wis. Ya wis. Asale lho ya pesene lho. Yo, Mbak. Ya wis, Mulai aku, Mbak.
Nah iya rek. Hendrik ini. Ndek utang 100.000 pinginane iso gak dikeki. Hari ini ngomong sak minggu, semuanya sak minggu gak dikeki. Tak kau piku akik sing dikeki mbah. Engko lek atik ketemu mbah sing ngene aku iki. Lek gadian. Oh, Hendrik kurang ajar. Kok takon Cak? Apa? Yen ndek ono dukun Cak. Dukun apa yuk? Aku kan wis rondo 10 tahun. Kepengin rabi aku Cak. Cak ana sing melok apa arep nang agen wae Cak. Wes sampean golek dukun gawe anu ngono iki. Iya, kate rabi, kate njaluk sikep ta aku nang bak ngono lho. Iya. Ndek kono omae yuk, ndek kidul kono ono. Sampeyan parane rono. Mlaku rono ngidul, mari ngono ngulon, mari ngono ngetan, mari ngono ngidul maneh ngulon. Nah, iku omae. Waduh Cak, ero ta aku Cak. Ro wis sampeyan rono wis. Ono kira-kira ngene Cak. Biasane ono. Aku gak kon sasar-sasarno Cak. Kalane ngulon ngetan gak totok-totok lah. Lho ka, anjene biasane ndek kono wong iku panggonane ndek gubuk kono yuk. Ono gobok ya tengerane Cak. Ono gubuke wis, gubuke pokoke iku padepokane wong ndek kono. Pasti ono ngene iki Cak. Pasti ono wonge wis sampeyan mruno saiki mumpung wonge turun. Metu ngono lho. Wis suwun Cak ya. Iya. Dongakno ono ya. Ya wis. Kalau aku selak kepingin Cak. Iya. Mbak. Mbak. Kok main? Jare arek lanang ndek kono omah-omahe batu ndek kene. Kok gak ono? Omahe batu kono ta kene. Aku iki selak gatel polahe. Wis 10 tahun menjanda. Kono be omahe. Lah nek namae Mbak. Ya ndi omahe? Iku rupane bae. Iya iku paling. Ono bae beneran. Mbah, Yo sinten sampean? kula wong ado, arek ado kono lho Mbah aku Mbah. Lah terus mrene ki mau diduduro sapa? Iku ono mangan arek lanang. Dik gerdu mangan arek lanang rokokan tak takoni. Ndi kene ono dukun. Lah didodono sama niki Mbah. Lah terus mrene mau ono perlu apa sampean? Ini lho Mbah. Aku ki wis rondo 10 tahun. Kepingin rabi. Sangkai akeh ta sama kayak sikep ngono lho Mbah. Waduh kira-kira ono ta rek kanggo wong wedok iki. Ya ono-ono Mbah, golek-golekno Mbah. Ya ono cuma yo ya jod enggak anune iku mau. Cuma lek menurutku dhewe jane anu niku mau jo. Aku wis rondo 10 tahun pola Mbah. Pengin rabi aku iki Mbah. Pengin temen ta. Iya, Kok bae moro kuwatire engko sampe salah gunakno digawe apa anu wong lanang. Ayo iki budaya wong lanang ngono Mbah. Iya. Ha, aku kepengin rabi Mbah. Wis 10 tahun aku rondo iki durian tok iki. Tapi gelem sampe anu kudu ono syarate iki. Apa Mbah? Syarate yo corane iku aja nggodho-godhone wong ae. Alek sing seneng bojone wong ya apa Mbah? Yo lek iso yo aja, malah kan corane iso nolak rezekine sampean dhewe. Ono. Apa Mbah sikep ta Mbah? Iya, lah nyane gelem tak jupukno. Iya Mbah gelem Mbah. Aku wis pegel Mbah dadi rondo tok ae Mbah. Ya sampean teni dulu. Nah, iki lho no. Kembang kantil lanang sing darani iku kembang kantil pengasihan kanggo wong wedok. Dadi corane iku iso mikat wong lanang. Ngono Mbah. Tapi ono pantangane iku mau. Aja sampe bojone wong. Kecuali lek wong iku mang wis pegatan utawa duda iku iso Iya. ora. Mbok iki nyimpen sampean lagi tas ae wis nang dinding kok sampean gowo. Ngono ya Mbah. Iya wis. Kayak mangan-mangan ngono gak ono ta Mbah? Kayak syarate mangan iki pantangane iki gak ya? Ano syaratnya wis cuma iku tok mau, sing tak sebutno iku mau. Sampeyan deleki tas ae. Iya. Golek digawe anu wae sampean maca bismillah mbek. Pokoke nang ndi kok ya Mbah. Iya pokoke niat bismillah tok ngono ae cukup. Iya. Ngono Mbah. Ya wis iki ndang gawon wis.
Ya wis. Suwun ya, Mbak ya. Ya wis, hati ya. Mulih, Mbak. Lah iya ono ae. Sing pertama mau arek sing wis tau njaluk batu akik tundung bawuk. Batu akik ilang saiki njaluk maneng. Digawe sing betah luwe. Wis tak kei ae tak turuti. Terus iki mau ono maneng wong wedok. Njaluk sing kepingin digawe rabi. Aduh wis gambu karo wis anu jaman saiki iku. Wis karo kah wis urusane dhewe-dhewe. Mending wis tak menanu nyepi maneng ae golek nggen tepak kali topo maneng aku. Ojo lali ya tontonan video selanjutnya. Ojo lali di like, komen, subscribe. Love you.